ngaji be. Ana celeng neng kene. Sembarangan. Nyong wong. Wisane wong raine silitik kaya siliting kebo ya. Segeseng nemen kaya kiye. Sing kaya gua apa kiye, Mas? Ben aja kaya gua. Apane ge? Nah. Sing kaya gua kurangi. Bas apa apane? Apa bebas. Assalamualaikum. Muhammad Slendeng. Ini nyong saya kena mekamat eh. Mekamat Slendeng. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Ustaz Lubida. Hal anda bi khair. Alhamdulillah ana bi khair fi sihati wal afiyah waras. Semangat dateng. Ya semangat to Pri. Men wong sing teka ben blos nong. Hihi. Iman. Iman sih dong. Hi wong samene akeh Kang, yakin sungkangan AA karo EE. AA siapa? AA Slendeng kangen sama EE Lupit. Oh iya ya. Artine bengi kiye nyong dundang karo sampean supaya menghibur masyarakat kali nyamat wetan. Masyarakat menghibur masyarakat kali nyamat wetan. Betul, masyarakat kali wetan. Cangkeme masyarakat. Masyarakat masyarakat. Nggih, hayang ketek. Cangkem mangane bolet ya kaya kae. Ya dicateng. Ya Deja coba Deja. Ya teng. Men. Ma. Neng. Sya. Neng. Neng. What? Cangkeme. Kapret sih marai cepet teng sinalon notar, Cok. Sinalon ge sinalon. Sinalon. Mas. Ya. Sya. Sya. Ra. What? Masyarakat. Masyarakat. Pentung sisan dulu. Mana-mana-mana. Dah, hayong. Mana-mana-mana. Aja perak-perak. Mas. Mas. Sia. Sia. Bra. Bra. Kat. Kuat. Mas Rahmat. Masyarakat. Ya. Ya bisa kayak gini kekumpulannya kalau Mas Wahidin ya kayak gini. Rai pating mecotot yang ngomong orang genah. Lah daripada sampean Rai nek geseng kaya lenggarangan. Hihi. Rai bisa kaya balok enam kaya kaya lah. Yang aja mahilo. Yang gara-gara kumpul karo wong kali nyamat petan kaya kaya. Linggo ya nemen pipinan ana bendera nih. Kumpul karo Warudin ya kaya kaya. Kon beya. Nyong kenang apa pipinan ana bendera nih itu adalah merupakan apabila walaupun itu semuanya. Kalau adanya apa itu ibaratnya bagaikan itu itilah ya. Pusing terakhir Brimen. Itilah eh. Yang orang bisa ngomong kayak gue itilah eh. Esing jelas, esenteng.
menandakan bahwa saya dengan kamu itu semangat Indonesia Raya Merdeka yang ke-78. Oh, ngiras-ngiras kali Nyamat Wetan mengadakan sedekah bumi ning latare Mbah Kramat Jambu. Oh, agenda tahunan ya, Deng? Tahunan wingi awan. Oh, wayang santri awan. Iya, kaya jaran lumping. Saumur-umur wayang santri awan, Kang. Terus, wah dalange geseng. Si bisane geseng srengengene sing kana sih ya, mak pendorong men. Porang balik dalange ngatang-ngatang tok gila. Aduh. Sangkin kepengin duwe sedulur. Iya. Begitu nyong saya gitu dang neng kene, masya Allah jebulane penggemare apan terus almarhum luar biasa nemen. Biasane sing dalang neng kene, dalang Pagianten, Biyen, Genanu, kaya Mbah Kampiun, Mbah Katon termasuk bapane nyong. Bapane kon siapa? Almarhum Ki Dalang Suwarno, Saka Jatilaba, Kecamatan Kedung Banteng, Provinsi Jawa Tengah, Indonesia Raya. Merdeka! Komplit ya? Iya. Berarti Telok Tok wis ping pindho. Telok Tok siapa? Telok Tok siapa? Telok Tok bahasa Tegaleng anak Kotarjo. Oh, berarti bahasa anak cara gemien Telok Tok. Mana utakon wong tua? Wong tua gemien anger anak rewel. Ke Telok Tok e siapa kae? Oh, tak kira Telok Tok telepong. Sika. Telepong. Yang pertama, saya mengucapkan terima kasih kepada Pak Lurah dan panitia yang sudah bekerja keras, terutama RT RW. Wah, RT melasi nemen ya. Iya, nengenyong ya, kayak RT pelongo-pelongo, Kang. Sekone jago yonan kon. Ya serius, yakin, Kang. Duh, RT dong mikire nganggo kiye, mikire nganggo nek kiye wili-wili. Weh nengkon ya, nengenyong Kang, yakin nengkene ta ya den insya Allah ya pada bae lah. Wong mana-mana sing karena RT belum ngablongo tok. Si bisane. Lah neng desa nyong RT diundang Pak Lurah. Terus diundang ning balai desa. Di anak nang musyawarah ben oleh mufakat rapat gede-gedean. Kowe mung plongo ya. Terus Pak Lurah ngomong, jelasna sosialisasi edukasi. Sosialisasi apa? Sosialisasi. Sosialisasi menjelaskan kepada RT. Begitu wis rampung Pak Lurah ngomong, "Pak RT, sedoyo sami paham nggih?" RT ne jawab, "Paham." Terus Pak Lurah ngomong maning, "Setuju, setuju." Ya, begitu esuk-esuk primen. Esuk-esuk takoni wargane lucu nemen, Kang. Si Bimen. Takoni wargane teh Bimen bengi rapat karo Pak Lurah Bimen jawabane RT waduk nyekelek nemen apa? Si Bimen bengi rapat ya Allah seneke enak yo ini kayak gila kayak wili ya kalau melasi nemen pokoknya tulung ya yuk RT melas aja dirasani baik gara-gara raskin maning-maning sing salah RT lah kayak RT ne bagi raskin pangkatnya waring bego munine korupsi ya melasih nemen RT ya pelurut-pelurut kayak gitu cokok dolendol tuh ayong iya ya Deng ya mulane tanpa perjuangannya RT yakin Kang wong sing arane lurut tang urek-urek delosoro maksudnya tanda tangan tok yang menampung aspirasi ini wong cilik ya RT berarti sing nampung aspirasi ini wong cilik RT. Nggih, nggih. Nangise wong cilik, nangise masyarakat ya sing nampung RT. RT selalu dilematis gara-gara PKH, BLT. Monine kebanyakan wong ngomong, monine nggo tanggane dhewek, sedulure dhewek, sak kabeh. Ya mules RT-ne. Iya, padahal ge, kita jelasna yuk. Semua itu bukan salahnya Pak RT, bukan salahnya Pak Lurah tok, tapi salah kabeh, bener kabeh. Kon ngari ngomong sing bener kon. Cangkeme. Ya, nanyong cangkeme bener daripada sampean cocotis lonjor. Slonjor mau mulai baleng maning. Karo tai benakan tai. Bimen. Ya lo,
bisane nyong ngomong salah kabeh bener kabeh, bahwa RT sama lurah itu meneruskan RT dan lurah program yang lama. Contoh anak wong arane Markona. Oh, anak wong arane Markona. Ya. 10 tahun yang lalu uripe melarat jepat gedung pejaratan pan mangan enak barang arang kowe bae mangan enak dong ana selametan tok. Maksudnya? Ya biasa ta lilen no ya, karo kondangan ya Bu 20.000 berkate akeh nemen. Terus diusulkan oleh pekerete Pak RT. Ya. Tapi sing arane Markona kebangetan nemen. Kebangetane lah wis kena umay wis keramikan barang uripe wis penak motore telu gelange rembel nampani PKH BLT bae. Wis kaya kuwe giliran ana bantuan gelange dicopot ikape nganggo daster sing suwek mambu ompol kutange sambungan cepet. Duh, kowe primen urusane deng. Ya urusane aja disalah name-name ngene. Wong kebangetan nganggone rasa atau rasa. Rasa kowe bahasa Solo, rasa bahasa Tegal. Oh, yen Solo O, yen Tegal A. Betul. Contoh bapak, bopo. Dawa, dawa. Kontal. Jawab ya. Nyong ketro. Lah jare Solo O ning kene A. Bapak, bopo. Dawa, dawa. Kontal. Kontal ya bahasa kayak bahasa Solone kontil. Nganggone perasaan atau rasa. Mbok ya hak gentenan. Nyong bu, nganti anjok ning Menparekraf sampai ke Komisi 9 nganti neng Mabes Polri kowe karo sing nyoting sing ndak sepotak. Yakin nyong berjuang mati-matian termasuk berjuang go seniman. Nganti ning Mabes Polri pan ketemu bintang loro bae angel nemen. Memperjuangna ben bisa pada mangan. Ya Allah, angele por jebule ketemu bintang 7 luwi gampang nenggal warung ana. Oh, berjuang. Iya. Nah terus kowe selalu gune nganggone perasaan bahasa gentenan kowe RT RW sampai Pak Lurah itu tidak bisa menghapus untuk skala nasional. Dadi anger awit mien arane Markona ya nengkana Markona terus. Sing bisa menghapus ya Markonae dhewek ngomong karo Pak Lurah, karo Pak RT, begitu wis mulia uripe, Tek, Lur, gentenan, tapi wong duit sih ya. Enak guyu buru-buru gentenan. Ya, so. Lah terus solusi terbaike? Solusi terbaike gampang. Kowe sing arene Markona, kon ngadeg nang omah. Jaba. Terus motore jejerna, kel gelange kon digo kabeh. Terus RT-ne marani omahe dipoto karo wonge sa motore. Jret. Potone gawang balai desa. Terus jejer dipasang nang tembok jejerna karo foto sing omahe kena nggo mancing celeng. Isin apa ora? Tapi angel ya teng, ya angel wong anggone perasaan. Duit kuwi. Aning klenger kontang. Tangi. Tang. Bisa ngomong-ngomong buru-buru pingsan kawan. Tangi. Isin-isin tangi. Setan gontangi wong malah sing tangi ning sore. Sing wis ya wene turu. Deng tangi deng aja ngisi sine wis dibayar lunas kopine metu ya wene turu konsi maksudnya apa? Tangi deng. Ina bobo, turu kana, turu kene. Wis nguyu, semuyu ke bocah. Daripada tayamum, suka uyu enyong, uyu. Ya uyu enyong berkah wis pokoknya.
bengi iki bintang tamune ya luar biasa nemen. Luar biasa nemen. Sindene nggawa 5 ora bain-bain kedatangan bintang tamu saka Malaysia Upin Ipin. Sok. Ini Upin ya. Superman, Batman, superhero. Tarjo. Superman. Mana maning? Superman bocah cilik pada seneng. Iya, siapa maning? Tinky Winky. Lala. Dipsy. Tarjo. Tarjo. Si penting bocah cilik seneng. Makanya kulo pegelaran wayangnya kulo saniki dibagi loro, dibagi telu. Angger jam 09.00 nganti jam 11.00 nggo bocah cilik-cilik. Nah, jam 11.00 nganti jam 1.00 nggo bocah nom. Paling ora bocah cilik, bocah nom gelem nonton. Jebulane sing aran lupit karo slendeng kaya-kaya raine ya. Oh, kaya kowe tujuane. Betul. Sebabe wayang identik karo wong tua. Lah kan wayang identik karo wong tua. Ya, goblok. Si bisa nyong goblok ya, angger wayang identik karo wong tua. Kira-kira wong tuane wis wujul ngalor jibalukal ikdil mangfus alias mot. Jar. Sing pan nonton sapa sing pan anggap sapa yo. Goblok kaken bodok. Harus diroba paradigmane minimal. Minimale bocah cilik kenal AA, kenal EE. Ora perlu nyringokna critane, ora masalah. Bocah cilik ora paham Pandhawa, ora paham Gatut Kaca, minimal kenal AA sama EE, itu selesai. Oh iya. Berarti ngabehi kudu merakyat. Bengi iki ya duite wong akeh, gede cilik tua enom urunan kabeh. Paling ora cara mangan wareg, cara penyakit budun mecah. Wudun mecah terus pimen filosofine. Filosofine mudun mecah, mecahe wudun agawe berkah. Wong samene kumpul kabeh ning Mbah Kramat Jambu, delat-delat gemuyu uru AA karo EE. Mau mbene tapuk be. Wis sing bang kono ya. Sing kono wis setengah jam ya. Gemuyu kabeh. Ya wis pancen sak jam be. Wong samene pada gemuyu. Paling orang ngesuk ora kelingan stor listrik. Stor motor. Ya, wong sing arene motor be oline akeh nemen. Motor oline akeh, akeh oli samping, oli mesin, oli kredit, oli utang, oli nyicil, oli nyolong. Guyuk nawong ya ibadah. Leres napa leres, dulur? Iya kaya kaya wayangan sih nonton akhir temen kaya kan seneng temen ya. Aduh kaya apa dengan orang wadon ya Allah di tatakan yang gatel kaya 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 umbrik belakangan lah kaya mocel. Sing penting masyarakatnya seneng. Iya. Tukang parkir ngombe dawet. Rasa dipikir mengkomunda kemomet. Tukang parkir ngombe dawekan. Rasa dipikir mengkomunda edan. Tukang parkir ngombe dawek. Singa. Mau kan asbak iya jubli rai. Oh, ini seneng aneh kak, karonyong sia-sia nemen. Ya orang apa, kang? Yang lagi sedih nemen dong. Gimana? Yang lagi sedih. Cang mes lonjor nangis. Lucu nemen, cocok mes lonjor, wong ireng nangis. Jangan sini-sini sampean. Men. Cocok ta. Yakin nyong lagi sedih nemen, lagi sukar nemen nyong. Nyong sabenere nyong kepengin digemuyu. Ah.
Aja diguyu ah. Guyu waduke nangis banget. Bukan sih. Wong nyong ge anger ana wong nangis melu nangis kok capa mata yuyu kok. Ana sapi ta yuyune. Timen. Matane ana sapi te. Ana sapi te waduke. Mata yuyu ke maksude anger ana wong nangis melu nangis. Sih, mata ya. Nat sapi tuh nyapit mata nekon. Bukan sih kayak yuyu mata ne. Meni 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 meni. Ba. Lastang lastang. Ciluba. Ciluba. Aja kayak kuis. Ya acara pringe pringe pongkotan cinden turu miring ora kadokan. Patik keris turu atis patik keris totol turu atis cekelan totol kempol si ngomong saru kempol duduk. Ditebangin nangis banget sih. Men. Nyuwun apa nyuwun apa? Nyong ditulungi dong. Tulungi primen. Wong sing mau anteng-antengan dadakan nangis. Nyong duwe dosa apa dongen? Ringo kena tar buat. Buat. Kakak kok iso. Brimen. Oke. Sing arane wong lanang kowe aja gampang ngetokna banyu larangan. Banyu larangan maksudnya suruh dadi kramat apa? Kupinge bosok. Maksudnya apa? Budek kita enggak. Maksudnya wong lanang kowe aja gampang ngetoknya banyu larangan. Banyu larangane wong lanang ana loro. Siji arane banyu luh. Loro. Loro arane banyu mani. Kowe banyu luh arane apa kowe? Banyu luh kowe dadi wong lanang aja gampang ngetokna banyu tangis. Terus wong lanang kuwi aja gampang ngetokne banyu tangis, aja cengeng, apa maning wong lanang nangis ngarepe wong wadon, wibawane laka. Paham ora? Jatuh wibawane. Wong lanang pacaran diputusin teng sayangku crek. Wong lanang model. Apa? Wong lanang nangis ngarepe wong wadon, wong lanang model. Apa? Mengkene anak. Anak. Wonge teka. Klambine warnane apa? Ijo ta dalange. Asem kon. Wong lanang kuwi nangis jam 1 jam 2. Ning ngarepe Gusti Allah subhanahu wa taala. Gusti Allah subhanahu wa taala. Iya maksudnya kaya cangkem Amerika. Terus sing ngarane wong lanang, Bu. Bu. Ke tulung sing lanange sampeyan dadi rasane bahaya, Bu ya. Yakin sung. Nyong sebagai wong lanang kadang-kadang perasaan. Neng nyong ana wong arane Dri'ah. Dri'ah ju Dri'ah. Dri'ah wong endi? Dri'ah kali Jamat Wetan RT 5. Wong cari nyong ta wong wadon aja ngrasani wong lanang bae. Neng nyong ana wong wadon ngrasani lanange bae. Dumane lanange jam 1 jam 2 ke melek. Melek bae jagonge ngrusbang. Ngrasani lanange nyong yuk. Gol bengi, kowe nung sewu jam 1 jam 2 kowe ngenteng nak covid to. Nyong sebagai wong lanang ora trimo. Nggih. Ketakoni ke bapak-bapak sing pada kumpul. Wong lanang jam 1 jam 2 kowe dudu ngenteng nak kopi karo rokok tok tapi mikir ngesuk anak bojo pan badok apa. Nggih napa nggih? Nggih. Iya takoni ke mana wong lanang kok ireng-ireng boran ya wong lanang. Nangis bae sih tumbas es. Nyuwun apa? Men. Nyuwun apa teng. Dilu-dilu buba. Kau nak dolanan. Kowe sih aja gampang sing nomor loro. Sing nomor loro wong lanang aja gampang
ngetok na Banyumani. Sing arane Banyumani siapa? Banyu sing metu saka kene iki. Maksude dadi wong lanang aja carcur terus dalan. Dudu sawahe dipaculi wong lanang model. Dudu bojone tengkringi wong lanang model. Nang kene anak. Wonge teka. Jagonge Bang Di. Klambine warna apa? Ijo bae wis terus dalange remuk ora apa-apa. Pokoke begini dalange diremuk ya ora apa-apa. Wis kena sawahe wong dipacul. Kira-kira sawahe sampean dipacul jengkel beli. Wong wis paribasane wong lanang kuwi codot upamane. Wong wadon ya anak. Wis kena sing lanang ing Jakarta sing wadone ngomong ngompreng. Wong wadon model. Ngene anak. Nah. Wong e teka. Kudunge warnane apa putih? Abang. Sinden. Nyong asli ledeng, nyong asli ini sedih nemen. Sedih kena ngapa sih kak? Nyong bengi ngimpi. Ngimpi? Catet teng catet. Ngimpi bin nangis. Orang ngadep ngis. Nyong ngimpi. Shhh, aja marak-marak. Semana? Marak-marak. Nyong ngimpi. Ngimpi bimen. Pokoke nyong ngimpi ya, sing aran ngimpi kuwi dibagi telu. Siji, ngimpi kocapat Titioni. Loro, Gandayoni, sing nomor telu Puspatajeng. Titioni apa? Titioni kuwi ngimpi jam 8 nganti jam 11. Kuwi sing diarani ngimpi kegawa kelu. Contone kas joget karo penyanyi. Udile katon, pupune katon, begitu balik turu nang kene kemeton. Karena ngimpi kegawa kelu, kas joget karo penyanyi sih ya nyawer, pupune katon, udile katon, begitu turu ces tangi nang kene klebes. Ngimpi kegawa kelu. Anggere Gandayoni, Gandayoni kowe ganda kowe mampu yoni kembang, kembange wong turu jam 11 nganti jam 1. Kas kalamangsane nyata, kalamangsane ora. Puspatajem kowe ngimpi landep-landepe, tapi jangan terpengaruh dengan landepnya ngimpi. Lah sampean ngimpi apa? Ngimpine jam pira? Nyong ngimpine jam 2 nganti jam 3. Setan lucu maneh. Rimen. Lho kena nang ngimpi-ngimpi ngerti jam. Nyong ngimpi. Lah lo kan ngimpi ngerti jam. Maksudnya nyong ngimpi terus ngelilir tangi niliki jam. Oh ya Allah, sabar tarwat sabar. Innallaha ma'a shabirin. Apa kowe? Sing arane sabar sedulure pirin. Ngawuk kon. Woles ya, woles, jangan terlalu sedih dengan orang lain. Oke? Okay? Kita harus mendekat diri, sadar diri kepada kita bahwa impi itu mengimpi itu. Bahwa saya baru pulang dari Jakarta, baru tiga dini. Nah, sampean ngimpine apa? Nyong ngimpine mengasane nyong nengkana kenang banjir bandang, nyong kendang lah kasing nulungi, terus nyong perngasa mati. Ini kayak motor manjat nganggu gigi papat. Belebak. Sekonong bain ya. Wis ora usah masalah pirang-pirang. Keti anu bae dolan nang kiai nek. Iya, ki nyong lah selama nyong dadi lurah. Eh, sampean lurah. Iya, nyong lurah. Oh, lakone begi ki sampean lurah ya. Iya, lurah desa Karang Sembung. Oh, Iwak Putung. Karang Sembung, Iwak Putung. Dolan kiai ne. Iya dong, yuk dolan kiai ne dong. Yuk dolan kiai ne, yuk dolan yuk. Punapa tumira ingsun prihatin waspa kung mecil dudah tanpa karya sengkang rinumekan guling. Oh, hey.
kan sak manane kaping sembakula kiai jakong lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping sekawan kaping papat wedangira ingkang lu Sekapehe lamun bisa ngelakoni aja kaya kowe kon, sing wong tuwa. Ri watuk bisa nganti iman sih. Nganti matane mrebes mili. Melasi kok. Lopit dalem yai. Sehat.
Pangestune si Kiai kula sehat wal afiat. Tekam mriki mboten manggi alangan setunggal menapa Kiai. Tungke kakek. Dijawab kok kakek. Syukur alhamdulillah lamun ingsun krungu kelawan jeneng sira pada sehat. Selendang. Aduh. Sing seru le dong. Kono dudang ya ini sing seru. Terserenyong. Panalon pan terseru terserenyong. Bisa ada sampean protes. Woles kan woles. Wis dibayar lunas kok rungsang. Semana depan raine kayak celeng. Nyun sewu Kyai adik kula sembrana. Ora apa-apa. Wong urip ya kudu ana sing kaya slendeng. Ringo kenot terwet. Wong urip kudu ana sing kaya aa slendeng. Iman. Sing arane slendeng kuwi ibarat woh rambutan. Rambutan. Rodal radil jabane sakala mangsane alus manis ruane kaya slendeng. Walaupun raine kaya luwak. Luwak teng. Hihi. Luwak-luwak, kunyuk. Ngarepe apik bisa luwak kayak kue. Selendang. Enem. Seru ah. Selendang. Nun. Wawuh. Hamzah. Lamalip. Kiai ku pengen bosok apa ya? Nyong mandan wis pengrungonane kurang, mripate blawur sing kudu jelas jagonge kon ya ado. Nggih. Kon slamet slendeng. Pripun? Kon slamet slendeng. Iki sing gawe nyong keder iki. Primen sih. Primen sih. Jare nyong dijawab bae panane. Oke, nyong keder. Lah kaya kiyane takon. Kon selamat selendeng AA bingung AA. Bingung. Lah sih bisane bingung. Lah kiyane ngomong apa? Kon selamat selendeng. Lah nyong arane selendeng dudu selamat. Ya nyong keter oh. Ya. Sing goblok nyong apa kiyane? KTP-ne nyong selendeng lah keselamet tek. Ya nyong keter oh. Kon selamat selendeng, kon selamat selendeng, nyong selendeng tarjo. Maksudnya si Kiai ke kon selamat nyong selenteng dudu selamat. Angel lemen sing. Ya ini dibegis ya. Ya sing arane Kiai bombongan ya kaya kae dirasane ya. Kiai jengkelan Kiai model. Ana wong bismillah salah kari mirang kari ganyame ngarepe wong Kiai model. Mesti arane bismillah barang salah ngelingane nang omah tarwat. Nyalana wong ngarepe wong kuwi tak arane pandul rayo. Paham ora? Ya deng nyong paham. Sing arane wong urip ning alam dunya wis sinatet kinodrat lamun aning sak jroning wetenge ibu gua garbane ibu patang wulan suwene wis sinatet apes lali murka kelawan luput apes menungsa dimene musibah musibah kowe cobaan cobaan kowe ujian ujian kowe mau salugune Gusti Allah seneng karo ciptaane dhewek anger wong diuji toli sabar kowe artine perak. Contoh SD ning SMP, pan ning SMP dianakaken ujian. Lamun nilaine apik berarti lulus kue bae isi mumet. Nyong SD bae pilih lulus kok. Pimen sih. Nginggeng cawete gurune. Pilih iku kon pang. Niku musibah apes iki, Kyai? Ya, sing nomor loro lali murka kelawan luput lali kue dipain penyakit kelalen murka menungsa duwe hawa nafsu sinebat jengkel sebab kedodokan darah abang
luput sak kabeh menungsa urip ning alam dunya kowe kabeh duwe kesalahan sinandang dosa. Mulane sing arane wong urip aja kurang-kurang mensyukuri nikmate Gusti Allah. Ana tetembungan ila ujare wong aku nak, pemali ujare wong saiki. Lamun wong urip ning alam doyan. Alam doyan. Kayane goblok maning. Alam dunya kiai, alam doyan. Dunya doyan. Kiai nabine sejen gitu ya. Kiai kentir ya kaya kae. Sing arane doyan kuwi doyan ning dunya. Oh iya ya kaya di nyongore nyandak kan jok mono. Kublo kaken bodoh. Was kon. Ya karena nanti pikir tanya bener omongane kiai ya Kang. Gimana sih? Urip nang alam doyan. Sebab sing arane menungsa kuwi gragas. Wis kena kangkung panganane truwelu dibadok. Kol nggo truwelu dipangan, rambanan nggo wedhus ya menungsa kolu. Nanti kucing bemlasi nemen, kucing kali nyamat gering-gering. Gimana, Pak? Dibisane sih. Lah gemien yo ngermangan bandeng ya, ora ketang buntut temburan kok kucing ya yo ya. Minimal rine. Saiki ora ndas ora buntut utawa ora reri dibadok kabeh wong diprestos ya. Ya kucinge gering-gering kok. Lah si nemen kali nyamat wetan ya kucinge. Sing dilang sa nemen sapi wadon, galdina susune diremet-remet ora dikawin-kawin. Nene alam doyan doyan ing dunya. Bener kae. Sip. Diterusaken lamun wong urip ning alam dunya. Sakala mangsane salah kaprah bener ora lumrah. Contoh. Nggih, Kyai. Contone napa, Kyai? Dirungokaken lupit slendeng. Nggih. Ki, sampean nggawa pulpen, Kang? Nyong nggawa pulpen. Oh iya, pulpene sampean ngingsor mblubur. Kari nyatet ngati-ati bukan mblubur. Iya. Kertasnya enggak, Pak? Ora. Oh iya ya, kertasnya nang omah. Ake wong pada salah kaprah bener ora lumrah. Contoh sing kasat mata baik. Maaf beribu-ribu maaf mbok menawa ingsun ngucap sikap nyinggung perasaan. Wis jelas warisane kolu, dunyane kolu. Wong tua kowe salugune ora ngarep-ngarep kiliman gula teh pendak taun ya ora. Rokok Surya 16 ya ora pasis. Oke rokoke dalange. kode. Wis dimain. Salugune wong tua kowe mau Pangeran Katon sing ngukir jiwa raga. Salah kaprahe nang endi? Wong urip ora usah golek Gusti Allah nganti wudile mengsel ora bakalan ketemu. Cukup weruh blegere wong tua. Dasare apa? Murkane Gusti Allah, murkane wong tua, murkane wong tua, murkane Gusti. Wong tua sing ngukir jiwa raga, tanpa wong tua laka ingsun laka sira. Kenang apa bisane kok wong pada salah kaprah? Warisane kolu, PR-e anak piwe carane ben tengere kuburan aja tengere wong tua aja nganti dirayapi. Ziarah ngalor ngidul ngetan ngulon, Wali Songo gal taun disirarai, enteng juta-jutanan, kuburane wong tua tengere dirayapi cek jembut sukete ketel. Anak model. Sing gawe nek maning ana wong nganggo udeng-udeng putih, sorbane putih, sarunge putih, klambine putih serba putih nganti kaya mayit. Kari ngambung tangan wolak-walik, alasane muni ngalah berkah, ngambung tangane wong tua setahun pisan muni mambune amis, anak model. Nang kene anak. Anak sing kaya kowe anak. Wonge teka beli. Jagonge mbang ndi? Klambine ijo kaya mesti. Dalange ya. Hukum karma kowe berlaku. Gemien nyong nangis, gemien nyong
jaluk perkara saiki ditangisi dijaluki wis sing arane wong tua lamun ora kepengin ditangisi mbok ya mbiyen aja nangis. Perkara anak nangis berarti gemien wong tuane doya nangis. Kuwi arane hukum karma. Kewajibane wong tua wuwur sembur. Wuwur kowe mekaya, Masya Allah, wong tua kowe nuwun sewu. Nyambet gawe nganti orang ngerti matine lampu. Sebabnya mangkate subuh, balike jam 10 bengi. Ndas kok sikil-sikil nggo ndas. Ya mlakune kaya kiyo. Ini wong tua, coba ini karo wong tua. Kowe sing arane wuwur, sembur wong tua kowe ndongak enak Masya Allah. Sekalipun wong tuane ahli maksiat gal dina mateni balok 6 paribasane. Ora tau mambu musala, ora tau mambu masjid, tapi hakul yakin najan ta wong tuane ahli maksiat, ora kepengin cita-cita duwe anak ahli maksiat, kepengine ahli ibadah anake. Tapi kok sok balike wong tuane sembayange ki yang batuke mplonyo, tapi gal dina ngrasani wong yang dilalah anake garong ya pirang-pirang. Gini apa nggih? Dadi ora jaminan. Kowe sing arane wuwur sembur. Sing nomor loro kewajibane anak mikul dhuwur mendem jero. Lamun mikul dhuwur kewajibane anak junjung namane wong tua, walaupun wong tuane sekolah SD beli lulus, ireng ketuweng tani kletek upamane. Dijunjung namane wong tua sekalipun anak sekolahane nganti perguruan tinggi. Mendem jeruk nutupi sakabeh borok ciklok aib wong tua. Kuwe kewajibane anak. Anak kepengin sugih, kepengin mulia uripe, kepengin wartege laris, kepengin dagangane laris, kepengin jabatan sundu langit, kepengin hartane seprapat jagat, ora usah ning dukun, ora usah di sumur pitu makan sumur esat. Ora usah di kembang pitu, nurut baik karo wong tua. Hakul yakin, hakul yakin. Mustafailun, Mustafailun. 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 Mustafailun. Kon guyonan bae kon. Sembrana kon. Banyomi kon. Jemrene kon. Nggih, Kyai. Reparane kowe. Jemrene kon. Nggih. Bagian otang ah. Dang maju pan dipecingi. Dalam Kyai. Awit mau tak ringokane pegawe ne guyonan bae kon. Serius ya serius. Iya kon modar kon. Guyonan awayae. Ayun, ayun melurun merdeka. Rok sok kon. Nyok dianggap apa kon? Oke, Kyai, ben mantep. Apa sampe? Sampeyan men melu-melu. Yo lu ngampurane, Dam. Nyong hilaf. Hilaf menjutu. Setan kon. Waning ki wis tuwa. Klam dia bosok. Blak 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 blak. Ngapa lu? Nggih. Apa sampean? Sampeyan ora ngerti ki ndak setahun pisan dipitrahi yo. Bayi be lairen ndak setoli ora kaya remu lair cocote disit mulai slonjor. Plak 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 plak. Ngamburane dong. Ngamburane ngamburane. Ngamburane slendeng. Ngapa lu? Ngapa rek gue pikir gue gamper lu.
Gak tau gue pulang dari Jakarta berbulan-bulan gue hidupnya terlontai-lontai tau gak tau. Terlunta-lunta, lontai-lontai. Oh iya, lunta-lunta. Sebenernya jagong. Turulah, ayo. Kang, ya. Kayak ini aja teringok kena kan? Gimana sih? Wong dheweke. Oh, iya ya tengah, ya. Ya pan dipocok di situ apa pan potong. Pan pokeran apa pan samgong? Samgong pira? 40. 30. Iti oli coker. Jagong. Sok. Punya tonyol bae. Nuwun sewu, Kyai. Kula siwek bingung, Kyai. Bingung kena apa? Kula pun pinten-pinten taun dadi pimpinan ing desa. Teng desa kula niku nuwun sewu beraneka ragam agama. Apik kowe. Toleransi jaganan kula. Nggih. Tapi kula bingung niki wonten warga kula sing badhe damel candi, kulane bingung. Wonten sing boten setuju niki dos pundi? Koncep tetep cekelana amanahmu. Lamun kon gemian dipilih, asal usule kon milih. Kenang apa diarani lurah mergane duwe masyarakat, kenang apa diarani masyarakat mergane ana lurah. Lurah kowe dipilih, masyarakat milih. Dadi madzinamatan hormat menghormati tubiyantu. Diarani lurah mergane duwe masyarakat, diarani masyarakat mergane duwe lurah. Kira-kira diarani lurah laka masyarakate pan lurai celeng. Ayo. Semana uga masyarakat aja amak-amak lamun ora setuju kowe aja amak-amak demo. Nggak ora setuju ya, ora sepakat oleh dua unuk-unuk ngacek, ngacuk, apa? Ngacung. Ngacung. Iya, ngacung. Ya, gulungan. Gue kaya kue, wis, gampang, jejegen atimu, tindakaken tumindak adil ke wargamu. Nggi, Kyai, kula nyuwun dongane, Kyai. Wis, tak tinggal ya. Si Kyai bakal njaluk lawan ngarsane Gusti, muga-muga kon salaminya dadi pimpinan bisa mikul dhuwur, bisa jaga keadilan, jaganen marang amanah, jaganen marang kejujuranmu. Nggih Kyai, nyuwun dongane Kyai. Jejeg lupit. Nggih Kyai. Cila ketun pe, haji pila ketun tejempe. Cila ketun pe, cila ketun pe, haji pila ketun tejempe. Ayo malang, ayo mati. Sing wadah hilang di koleri. Ayo malang, ayo mati. Sing malang malang di tatani. Salatullah, salamullah, Allah Tuhan. Jembene nang nyong. Sampean wingi ana jempe meteng. Wedhus ya. Yang ana tamu deng. Ih. Lawange didodok. Ana sing dodok lawang. Lawange belaka didodok. Kula nuwun. Iya Kang, ana tamu Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam ditemoni dong. Sampeyan sinten? Aku Ki Gedeng Plumbon, utusan saka Cirebon. Oh, tukang dagang cepon. Ngadul kene. Deng Plumbon.
Nggih monggo monggo pinarak pinarak mriki, pinarak pinarak lenggah mriki nggih. Mriki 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 mriki. Monggo ndarak mriki ndarak. Monggo pinarak ndarak. Para santri saka lemadhuwur. Nggih, dawuh, dawuh. Ajak kaken si manjing, perwakilan wae. Nggih, nggih, nggih. Apa kon warja jagong nggih setan kon Jagong ngumpul-ngumpul bubu Jagong Sapa kon? Muhyiddin mah. Sapa? Muhyiddin. Oh, panitia. Nyewa Muhyiddin mah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Ali anana Salam alaikum.
kanca. Salam-salam saking warga masyarakat Pener Pangkah sing lagi nonton nobar bareng di rumahnya Mas Agus GNT Nada. Selamat menyaksikan lewat live streaming Evi Studio. Matur sepanuhun Mas Agus. Solawat, solawat. Allah ya Nabi salam. Sangar-sangar nemen. Ana sing luwi sangar, Kang. Endi? Kae sing cocote kaya corongeng bensin ya anak. Sing lucu nemen nang buri. Endak supaya bisa kaya iwak lohan kaya kae. Untune mbrongos maning. Sing ngarep gagah nemen ya, Kang. Ki mesti pimpinane, Dang. Iya, wong golek-golek pe meling nemen. Sing ngarep regane 1400. Asi sing rambuté kaya jagung. Asi sing nomor loro kaya 750. Eh. Lah sing cocoté kaya slompret. Kira kuwe. Kaya 450. Lah kaya buri pisan kaya 250. Lah iki 50.000 pe jujul iki ya. Ih, ora temen. Bisane sih. Dong gawe kolek bekas tenger kuburan. Dene sangar nemen, Kang. Kon sih kon. Eh nyong. Wah nyong regane 1 juta. Eh larang. 1 juta ya. Jujul 999.000. Eh jujulnya habis. 10.000. Apa bener iki sing arane Desa Karang Sembung? Nggih. Mriki namine Desa Karang Sembung. Lan apa bener sing jarene Desa Karang Sembung kuwe sing dadi lurah arane Lupit? Ya kaki Samsudin, ya kaki Canus, ya kaki Grubiuk. Sampai narane akeh nemen, Kang. Iya, Deng. Sampai narane akeh yakin mesti nggo menghindari wong nagih utang. Kok ngarane akeh mesti sing nagih utang keder sih ya. Ya kowe no. Nggih, kula namine Lupit, kula sing dadi lurah mriki. Lurah ireng. Sekon diireng-ireng lurah, sampean aja kaderan golek anyar sampean. Cenceng-cenceng. Kon siapa kon? Kliwon. Preman kali nyamat wetan ya. Macem-macem jejeli telepong sampean. Menghina kakak saya, maaf. Hihihihihi, wah ini kayak codot. Hihihihi, maning meneng kon. Kon meneng baik kon. Nuwun sewu, sampean pun kenal kula. Sampean dugi mriki, kula pengen taken sampean iku sinten saking pundi. Kenalaken aku arane Ki Gedeng Blumbon saka Pondok Pesantren Lemadhuwur utusane Syekh Abdul Sari Bidayat. Tamu lawas, Kang, lawas, Kang. Ya wingi ya Blumbon pakaiannya dudu kiye, Kang. Ya kayane kas oli gaji ae, gajian maning ya. Mundak gajian, Kang. Iya, Dang. Lah tujuane sampean pengin takon bener apa ora?
lamunan ing kelurahan Gunung Karang Sembung sing dipimpin kelawan kon bakal mbangun wujuding candi. Bimendeng. Tenang bae sampean. Melarat cepat gendong pejeraratan sampean pimpinan jejek. Yang sebagai RT pejejek kok. RT ge. RT ndi kon? RT seneng. RT ya pimpinan noh. Pimpinan terendah. Kae sing raine kaya cempek asline sapa kon? Maju dong. Sing sampeyan penyong. Kon. Seh. Edan gelarmu Seh. Setan alas. Nuwun sewu menawi sampean taken perkawis pitakonan menika kula jawab leres. Dadi bener. Lamun ing Desa Karang Sembung bakal digawe candi. Nggih. Alesane masyarakat iku kula pirang-pirang sing wonten kapitayan, kapercayan nggih wonten, mboten mung Islam tok. Ora kena. Sebab iki tanah Jawa, iki tanah wong Islam, ora kena dibangun kaya kowe. Sing kondisi Sitarjo. Sampean teka-teka nggawa rokok bae ora kemburan. Minggir, Kang. Kenapa, Teng? Ya urusan masalah toleransinya kudu maju. Maaf, cacing bae detek roket. Panapa kon? Pasang kopiok. Yang adepi sampean ora kemburan-kemburan. Ini sudah melanggar namanya toleransi. Maaf beribu-ribu maaf. Pangapunten nuwun sewu. Wong saiki wis 2000, 23 ya berarti 2023. Wis 7000 maning. Berarti 2000 ya. Nuwun 2000. Sampean mikir ngomong monine ora kena bangun candi. Maaf, itu kebutuhane masyarakat. Kebutuhane masyarakat cocok iki ya. Walaupun kaya ireng-ireng upile ben jlepet kaya iki ya. Nyong sebagai adi RT beli terima. Wani karo Plumbon, nyong ora wani. Rawe-rawe rantas aduh lu buntung ora nyilik kok nyong. Sampean sing mau ngembur-ngembur pelarat gendong pejaratan kere demplen nyong memang wong pelarat bro, tapi maaf lu. Lu memang orang kaya. Gue orang tidak punya. Wong sugi butuh na wong pelarat butuh na wong sugi. Kowe arane majinamatan Tarjo. Hormat menghormati, sampean aja suk, aja kadaran suki terus sombong. Nyong yang melarat, orang pan sombong, melarat sombong. Sing mantu gue kediran apa? Kon wong kere, wani karo aku ke wong duwe. Ngerti, nyong ya paham, mau pakai nabi anyar sampean. Sampean pakai anyar sih nukuk nyong. Aku tuku dewek lah, cari siapa wong barang jagong baik lalen karo nyong. Saya ki baik jagong, ngomien programnya primen. Liran jagong nyong ta wong cilik kok onglak kangklik lu gue dingklik pendelak pendelik rambutnya berintik sikile busik sembayange lutak lutik ya watu kayak ngiklik iya. Sampean sing mau gembar gembor nyong wong duwe nyong wong sugi kon wong melarat ngamburane ente wong sugi ora menghargai wong melarat ente wong sugi ngani aja wong melarat kira-kira sawai amba sing pan macul siapa aja kateran sampean wartege 10, gemburan yang wartege 10 lah kasing masak mbrongos oh. Sing masak siapa ya wong kaya kelas nyong ana wong modar be sing rebyeng wong ora duwe. Sing minggul katil ya wong ora duwe, sing kedok lemah ya wong ora duwe, sing talilan be wong ora duwe, ente ta wong suki ana wong mati ping paling muda tudu tok. Paling kowe kurang jero pendem sih santul wis. Maaf. Aku ki penggede, aku ki senepati, aku utusan Cirebon nyong tukang becak, men ngomong apa? Kurang adeng. Uwis dong, uwis. Meneng. RT becengkel lurah plongo-plongo. Lurah model. Apa? RT ki. Dia ni aja terus sekali-kali jengkel. Ana rembuk dirembuk, ana urus diurus, dong maaf. Ora kan, nyong kae sing telu kae teka-teka ngampleng ndas penyong lara kok atine kok. Wis kaya kowe mambune ciuk. Kenapa kon? Kepluk dulu kudu.
yang maning hahaha menek gelut dikon ngomong bae otot tempelan ndung kon gelut kan gelut karo nyong pejet toto tekon maksudnya primen diwurungaken nggone bangun candi ora disetujuni kelawan pimpinanku angger nyong nekat rawe-rawe rantas malang belum putung lamun nyong ora panpoyan karo sampean pisan palawarta tak kelingaken angger nyong nekat pisan palawarta pindho pangapura ping telu pengadilan pepeki bae papate pegedean wis panapat teng kon ngetokna kuntulan kuntulan waduh kesilat to dobol kan gelut kuntulan suruh siapa ku wis Cimande Cimande itu Cimande persiapan iya apa kue jurus apa kue Cikalong Cikalong kue apa kue jurus Cilupa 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 mana jurus Cilupa siapa nih yang jurus anyar ke jurus anyar apa kue mati di balok 6 kawen lawas corona ya kawen lawas corona ya jam 11 melirit HP oh ya iya nyong ya Allah wingi corona modalnya bismillah bismillahirrahmanirrahim corona nganggur sih ya rong tahun bismillahirrahmanirrahim ya Allah moga-moga ngobengi nyong pasang toge 51 oli orang jam 11 set HP tak jukut melirit tarjo dos 50 betul intine diwurungaken nggone gawe candi aning gun aning desa Karang Sembung. Sebabnya desa Karang Sembung kuwi jajahaning pondok pesantren lemah dhuwur. Kita ngampurane. Nyong ditangisi karo wong RT ning nyong. Angger nyong ora bisa ngladeni, ora tumindak adil karo wargane iki, maaf. Merat sing ngene. Wani karo aku kon ngomong aku go lunga ki menyong. Bodol mboran menyong. Diwedangi teng kere ora. Wedangi umbadok belaka medangi. Ora ini we brangasan kaya senengon. Wawawe wawawe. Nyong meneng bae lah, meneng bae lah. Maning beda njuk ilate melit kon. Digawe kula tetep nekat. Ora gelem diwurungaken nggone gawe candi. Tak bumi angus, yen perlu lopit tak rangket tak soanaken aning pondok pesantren lemah dhuwur. Aning ngarepane Syekh Abdul Sari Bidayat. Kowe Syekh apa setan alas kowe? Ngongkoni. Gelem apa ora? Ola pita. Wis to ngalah bae, ngalah primer. Pokoknya sampean gelut des men kalah nyong blayu para bae para santri sakal madhur nggih kula para santri kula santri lanange ana ya nggih kula santri wadone ana nggih endi santri wadone kula kaya ngene sing lenje ya wes kaya kuntilanak lopit lawan selendeng or dielingaken ora gelem ayo dirangket dirudap bari paksa menteng beneran kok nyoleh ngincim-ngincim cocok tekan lompret kok menak gecak ndak asyik wani karo nyong kon mene mati diling aku ya tergantung tergantungnya ya tergantung dalangnya primen sih dalangnya
Aa kon menang, ya menang. Mimin kon. Hati-hati dong. Tenang, Kang. Tenang. Is. Kayong kayong kumat kowe. Dompete nyong ilang ya. Biasa kon jenenge kelangan kon. Mati dia aku. Shit. Waish. Jurus apa? Ketek. Wish, tangkring. Sikap edan. Ora kena wi. Edan tantem ngepong, ngepong. Wish. Shit. Edan iya oh. Perang apa jogetan? Ya ora apa wales. Shit. Wih edan. Iya kon, iya kon, iya kon, iya kon, iya kon, wes. Shit. Wes edan. Sikat. Waduh, tangannya nyong kena. Ya kena, ya. Ana telepon sih anget. Wes. 1-0. Iya. Pat. Shit. Yes. Siau. Wait. Pot. Pria. Siau. Para-para kayong edan hebat nemen ya hebat bos bos siapa nih nambahin anak si nambahin ya beli puas pecah bro apa pak goleknya bodol tuku maning hihihi apa kon hihihi jangan ngamuk dong kono sabar dong apa sabar apa kok. Aduh, kok ora kena si dene. Kenyong dang. Oh, sampean. Kopine muta bangset. Sinden dolanan ape bae ora ndelengene. Syekh. Liren. Ngendok nek ora sarap dhisik. Wayangannya santai, pegawainya si akeh aja rungsang-rungsang, tenaganya jadi enteng nak sebabnya nganti tanggal 31 iya gak sinden orang prehis dulur, jadi tirit-tirit tenaganya dalangnya liren, sindennya nembang yuk ngatek Mbak Juni, yuk Mbak Juni ngatek, sepocok di depan bang gun gundale nah iki enek lagu pirang-pirang mana lagu judule mamane randa turuning pawon terus permintaan dari Mas Waidin lagune segenap bareng-bareng bareng loro kali janji terus wonten malih lagune demen randa aduh yang isine randa dok kan demen terang dah, terus ula pucuk, terus tetep demen. Nah, pan milih di. Boten milih, ya wes. Lagu ini sing lagi ngetren, mau ning YouTube mana sing jaluk lagu Setio.
Sotiah. Iya Sotiah ya ya. Sotiah tuh. Niku mungkin pamundutan lagune kali pakare mawon. Kali pakare iki. Doktere. Pokoke ya sing ngampurane. Keterbatasan dan yang lain-lainnya. Wah ge dalang muda Kota Tegal ya teka. Siapa? Dwi. Wong ilmu nemen kaya Grim. Ndi wong. Oh niki teng ajeng. Wes sing jago ngarepe teng syutingan kowe. Iya sebelahe Om Darus niku. Oh kowe dalang kowe, dalang juga nge-MC duwe bendera. Luar biasa. Kan tangki. Suka mriksani. Kowe kaose bae. Is. Alalalalalala. Akeh temen eleh. Gawe kaos bae ora tuku pesen. Iks ngene karung. Mas Dwi. Ya, iki juga dimonitor karo masyarakat bener, Mas Agus. Sing lagi nobar bareng lewat live streaming FV Studio GNT Nada. Satyo ya? Apa Sotya? Iya, Sotya. Ya. Soto. Yo, lagune Sotya. Yo. Nggih, monggo. Yo, tetos. Arjuna Laras. Alon-alon. Sarto Vivo Desa Melahar Brebes. Ya. Medang ya sing nonton lewat live streaming juga oke banget akeh nemen ya salame saking Mas Edi Mardi Saka Jambi hadir nggih terus saking Mas Am-